rasa kena dirasake. Bojo zaman biyen ki rupane elek-elek ambune penguk tapi kena dirasake. Lah nek bojo saiki ki rupane ayu-ayu glowing-glowing bening-bening tapi ora kena dirasake sepo. Lho, lha piye jajali wong lanang mulih teko kerja bareng tekan ngomah sing wedok ya teko sing lanang lungguh menggeh dek dipijeti dek sedelok dek apa pijet padha kesele padha pegele. Dadi bojo saiki ku ora patek krasa. Lho cocok mboten omongan kula? Yo ayu-ayu